kok nggih apa lho barake? Iki alah Bu, yo di set-seti kopi yo di lo bisa kan saiki dadi bos sapu paling ngarepe kan lho. Ndang apa jenenge Bendang son kok ning mobil anake kan jerene aku kok ning mobil anake. Dadi bos sapu saiki dadi aku tak golek-golek blarak to titik piro lo sapu sih Kak. Saiki 2,5 jerene iki. Engko yo Larang yo. Few moments later. Alah Budona, sampean mesti do nyusul blarak. Sido Bu, lha jarene larang. Malah golek. Kayak ngendi lho ku mang kok sik cinta Alas kono mang aku golek. alah iki malah kok suwi ndak digendongan kok piye terjadi. Ya yo jare, makane tak sungguh lho. Ayo wis sik ya. heeh wis lak mumet ning kono kok sunggi. Anu ya aku jenis sapu ya. Yo entuk kalek 10 kan prioritas tak dol. Yo, anakku telepon nih. Heeh. Halo. Oh iya, heeh sih. Mapak sekolah. Anakmu Heeh. saya mapak berarti. Heeh. Sampe nang piro lho? Aku entuk 10 kalek langke wong pas diparani yo karo pesetin orang rene meneh. Masa ya? Halo. Bu, dalem piye nek Bu? Sapumu entuk piro? Aku entuk kelek 10 lah tas mau jipuk di ini ki lho Budona lho saiki melu golek. Anu tapi Budona, kok bisa ora golek. Wong itu akeh ngono berarti kok selartang itu ku mobil. Ya, lah setor Budona melu golek dadine aku yo adon-adon. Golek nganu nek kula angel. Barae. Tambah lek arep tetep tol. Nang ngene sih rada gedhi lho nek mending ngene cilik-cilik ya. Aku seneni arep bosku kok ora sebati aku tak ngerti mobil apa. Berarti sama. Bayar saiki apa piye? Iya. Ae lho, ya tak boni ya. Heeh, diboni sik kene aku lek boni malah semangat kon wis gedhi. Oh, cuma numerel. Tapi beda. Ya bon pira arepan? Ala yo piro kena-kena tak garisan ke bengi. Kon ke bengi yo 100 jaga. Oke anu lho ya kenek. Ya, milih dhewe. Aku mau kon jipuk dhewe. Wah, lah iki kok wes iki. tuku mobil ae. Aja kakek wes. Bon apa ora Budona? Ya aku ndak bon aku seolah titik. Wis tak pira ta budone abon. Aku lek entuk 10. Lah iki ada 10 abon ae. Nah, engko lah aku engko Apa jenenge? Udah kakek nutang gak kaya aku. Jongi ae. Ndek nek budone. Yo, anu soal wis anu. Yo wis lah ngono. Iki kok aku malah semangat lho Budona. Lah iya. Lah kok nanggung utang di aku sapu kurang oleh oke. Barak angel. Oh, bisa barak angel saku larang lah kabeh padha golek blang. Lah ben penak sampean ki lek digolekne sapi kok malah no. Lah iya, tapi sampeyan ndak tapi malah duntingane diungker dari cilik-cilik Iya, ae. brodolne terus sekolahan di. Oh, asake kesusu arepe anu mobilku ora teko-teko, ngono mu stres paling kok enek wong udah ngambil motor juga barake. Ya, tapi yo karena apa jenenge? Kayak kadang ki lek bocor iki cekik lho. Tapi iki aku tak Rene. mata kosek. Nah. Ya wis lah ono aku tak mubeng ya, Bu. Oh iya, heeh matur suwun ya. Iya, Ini sesuk tak semangat aku Iya, lek. iya. Bojoku anget ta iku malah. Jarene njaluk truk meneh wae. Allahu Akbar. Anda bojomu anget tuh, mentek anakku panas arep njaluk mobil ora teko-teko. Jadi lho gini ya, tak tekoni untuk banget. Dan apa? Njaluk tumben. Ya ampun, ketukane Budona timbangane ku setep. Wong lanang nek setep ditompen jujur. Ya, goti lho bojomu Budona. Duwe sapa jujur oleh setep ndi ngono gak truk bakule aku ora tau tuku. Aku mobil ora teko-teko ae. Neloan. Bojomu guys nek lewat showroom sing diparani asline. Paling nyasar ae. Semu Ya, anakku jujur ora kesetep lho ya. Jarene kan sing inden, lek inden ki suwi. Piye mbok indene bojomu treke? Apa nek inden Sing anyar lho. Ndase tok. Sing ndase tok urung enek bae ngono kae. Ono. Bos Ali. Kencok tau. ya sampean ki. Lah. Tak wis mau bojone ra teko-teko lho. Sampe mupros. Aku kan delok omahe bojone jenenge anyar ngono lho. Kok bedane anyar Mbak Tre. Iki lho tes pecekek. Tani tes teko kabeh. Bedane pecekek bergendi.
Saiki sing viral ta ngono iki. Belanja perabotan lho Dik. Oh yo ana. Makane ngakor bilok tibane tutupan wong ya enek. Samar lek mau retakne. Lah yo Ada malah jagong neng kene dan kelek balik ra kuat. Lah mantu aku langsung ngosek telewi, Mas. Jagong iki rasane. Dene. sik sibuk paling wong. Karo disawang kene CCTV malah nang. Iya nih tambah viral. Paling rawani jeni ngapung-labrak. Udah masak bareng. Ngenteni tahu ra teko-teko. Mene gak tahu. Dene bojone arek-arek Aku lalu. mau lo tas golek nganu. Golek apa jenenge blarak. Melok-melok. Kalau sak kental lumayan. Kok rek diundang nih. Nah iki bakule wis ning kene gawa tas iki mang karo ngrumpi ae. Aku mau ora karo jago. Wis luwih iki kok ngene tutup lho blarak ngene asine budune. Timbane turu. Timbane nang omah Rangga. Tak bukae lho kuyeng wonge. Iya entuk sapa wae diutangne dibone. Wis dibone ae. Nek nek gitu tahu ya. Apa tak melu sampean. Aku tahu ya ora ngelek ya ngenmu sapu lho. Jam pira ki aku kepangan rumpin nek kene ra balik-balik engko. Jam sekadung puwe nak Aku ngoyo sik teko lho, Mbak. Lah iya. Jam 8. Ini ngawaran emang kok anu Ya bareng ngeterne sekolah. biasane wing anu introvert ning omah ae ndak melu Mulane metu ya. Ngeloni bojone nek omah. Kaya Bu Sepin lho introvert. wah kliwat Lah iya. introvert nemen iki entek-entek Entek-entek. Dilungkasan baru loh. nanti ke acarane Nyar apa ya? Cek jeni lho wis nyewa pila neng anu ngendi ngono lho. yo an Kalau pitik tanggane akeh dibakar ya. yo Bakar tanggane, bakar tanggane, bakar pitik tangga. Senan iki buri. Yo bar nek petunge piye ngono kok dhisik iki dicekel Oke, dimasak terus engko tanggane dinge. diceluk oh yo Kene lho bakar iki, Pak. Ngono. Wis mudah ndalek lho. Terus kok lek yo iki. lah masa aku pitik Ya apa jenenge? Lah Pak men lek mbagi aku kan mesti tekon ngono. Alah kok iki melek nyekel nang mburi tamu sih Pak ngono wis aman. Aman yo. Mesu kan wis harus bapangan Dia warna rumah di penjara. lah iya lah mbok yo bene Oh, ngomong kan yo melu mangan di penjara benan. Di bawah cek balik yo jam pira. Yo. Jangan balik perang. Wes kono